Amarangi ihim sewu sangatus seket nem utawi kaping songol kur Juli malam tigang deso Juli kalewu karikun wanci jam songolas wekdal Indonesia iring ilen ngantos sarampungi ing puro mangku ikan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi sehirasaning Allah Subhanahu wa ta'ala ingkang kasembuh doyo prakawanipun upacara lan tata cara ing pura mangkudan tansah anglingkupi wonten madyaning pura mangkudan. Amin. Katur ingasaripun Gusti Kanjeng Putri Mangku Negoro Soho. Para sadherek dalem, para prayaku pangemban pangepating nagari, para santono dalem, kerabat dalem, miwah para tamu sarta abdi dalem ingkang kinengkeng sakun pakurmatan. Kulo ingkang kadhawuhan sandiwaraken lampah-lampahing tata cara miyos kirab tuwin kunjuripun pusaka-pusaka sampeyan dalem ingkang jumeneng Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya Mangkunagara Sedasa langkung nyuwun keparno kulo hadiraken panjenengan dalem panjenengan sedaya kangge puji panuwun syukur ing ngarsani dalam Allah Subhanahu wa ta'ala ingkang tansah hama tedhaken nugroho dumateng pian dalem panjenengan lan kulo pamaing panci ratri menika pinarengaken sami sowan miwah rawuh manunggal ing pura mangkunagaran kanthi wilujeng nisqol. Para ingkang sami rawuh saha ingkang sami sowan menggaing tata cara kirab pusaka-pusaka dalem mriku. Estunipun mujudaken satunggaling donga miwah panyuwunan kunjuk ing Gusti ingkang Maha Minangka. Allah Subhanahu wa ta'ala ingkang kababar arupi gelar budaya ingkang taksih dipun pepetri saha dipun leluri murid saketipun lestari ing salaminipun. Biasipun pusaka-pusaka sampeyan dalem ingkang jemes Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya Mangkunagara Sedasa saking dalem agung miyos kapirapaken hangu bengi tembok pura sarambahan tumulipun bermalih ing dalem agung ingkang sinengkuyu dening para sadherek dalem para prayaku para santono dalem kerabat dalem abdi dalem saha para tamu sarta para warga paprayan ageng ing kitha Surakarta kagilir satunggaling panyuwunan saking sampeyan dalem ingkang jumeneng Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya Mangkunagara Sedasa larikipun Gusti Kanjeng Putri Mangkunagara Soho
poro saderetan, poro prayaku mimah poro sanggonkan, poro karapatan, poro tamu satu poro abidali, kunjuk ingasanipun Allah Subhanahu wa ta'ala, murih wilujengipun. Tuwin lestaripun puro mantu negara, saisinipun, nagari kesatuan Republik Indonesia serta itu, Kito Surakarta sarto warto paprayan agung ing Kito Surakarta. Guru kami silakan. Kepada kula badhe hadi waraken urut lampahi tata cara ingkang sampun rinakit dening para pamung kirab pusaka-pusaka kita. Toto sore yang kami sang, mios dalam, sambian dalam, ingang jemeneng Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Aryo Mangku Nagara Sedasa, kaliyan Gusti Kanjeng Putri Mangku Nagara Sanga, kadhereken para sadherek dalam, sajipun unjuk pangapuran saking pamung kirab pusaka. Tungguli soto cerengkang kabin itu biosipun usoko-usokotan sajipun unjuk palaporan saking cucuk lampah tungguli wedaring dawuh pangantikan saking sampian dalem ingkang jumeneng Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Aryo Mangku Nagara sedasa kadawan dan bidalakan kirab kesebutan tumbuli bidalin kirab kesebutan sasabulipun kirab kesebutan anggubungi puro tembok puro sarambahan tumbuli kuntu kapapakakan sambian dalam ingkang jeneng Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Aryo wonten mangkuni korengkang kaping sedasa wonten pandhapiyagung kiring itu tumuli pusaka-pusaka dalem kadawen mundurakan wondering kamar jaya sajadun soro tamu soro koreng kami sami sewan iwa halu kasemun kanegan andis kecoh semua dikandung waktu mengatakan guru tambah ini toko coro kirap pusaka-pusaka dalem sambian dalem ingkang jumeneng Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Aryo Mangku Nagara sedasa ing sri kaliyan niku mugi purwa madya wasana Gusti ingkang agaripun Allah Subhanahu wa taala tansah maringaken kula satemah kalampahan kangge njenjen tanpa pamrih sasingkun para tamu sedaya sami suwun kasuwun ngajengaken lelenggan kanthi sekeco somar tekaning waktu hangrantu toto solenggang bagi tumapak luhur.